Ken Niken Sayu anakku wedok ya aduh. Kene nduk, bocah ya. Ya dan ora ngira mbiyen nalika kelas loro SD melu Madangkara mbiyen wis saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Ha iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kali Niken. Kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Yayi nek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya? Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahyo? Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek ning isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek Niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe Nduk, ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat engko cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Pak. Iya, ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo. Sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ha ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho Cahyo. Nggih, nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Tenan. Kula dadi dalange. Dalang, ayo. Oke, nggih. Kene. Aku malah seneng. Ya coba kaya apa. Ayo pergi. Hah? Dalang tekon pergi ora. Loh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mik apa kok mik kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantolan mik kok semak tablet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong Kula salaman. ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Nggih, wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Goleki, Pak. Golek apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Samaan. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok omong kae. Ngomong. Heeh, ndang. Carane nyekel cempala iki, Pak? Hah? Iki lek anek lengkae ning kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh, mulai pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak? Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, njajal kaya apa. Ndodok riyen, Pak? Heeh no.
Dok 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 dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing tupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara itu, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang kara-kara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salidri. Ya. Bumi langit ganjang ganjing para bekang kang pratala lindu ping pitu sahari amap kang jalan idi Serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajang kang goro-goro awakmu nek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barangane Akbar, Pak. Ngaku Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. oh iya Niku iya kan iya. sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya nggih Pak Supono Pak Degleng ora nggih Dah namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. lah ya aja Pak Degleng tokno aja Pak Gondo Supono alias Degleng ngono nggih ngono ya omong Petruk ya omong karo Petruke Gareng pundi niki Petruk? Heh Iki Petruk Gareng Bagong. kudu iki menduan iki gedang goreng ayo sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi Ah iya ya. nah Bagong nah yo Gong. Ana apa, Reng? nah ya Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. wah Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. wah Ugi Cahya Kuntadi. heh aku ki gurune dalang ora melu-melu Ya ora iso, Pak. Ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. hah Jenengan teng mriko. wegah aku nang kono aja Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. aku manut sing nanggap ya aku kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang Dateng napa? apa kurang sugih apa kurang kondang apa omahe kurang gedhe dalang dadak ngadeg barang bar kuwi ora wani ngadeg aku sing tukang ngedeg nih Bu Kesi kuwi lho Ngetekne napa, Pak? ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho ayo terus omong apa Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. nah Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. wah Nggih, monggo Bulusi diaturaken. lek mau nyeluk ora niki. penak iso bulusi lho bulusi ora bulusi ora Saanane, Pak. oh iya weh manut saiki Monggo Bulus. piye anakmu piye iki Bu Jan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. nah Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, nake. Niki enten yatra dap enten Kae. titipan yatra. kuwi ngisor rokok iki lho anek Nah, niki. Niki. Iki napa nih? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Lek alus sih lungguh. Tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono
jan lho. Suwi ra ketemu mangan ngalem yo njaluk kon dulang. Jan koyo cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Ah, temani. kowe. Wis kene. Matur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Nggih. Iki misalkan kula Mas Petro duete kali sinden kondang niki salindri parang Mas Gareng. Niki kan salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon jineman mangku nggih. Weh, Aku tak kok sapa eneng jineman mangku. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira sinden bisu. Wau, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh ya, Bu. Heeh. Bu, Bugar. kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet, kalih Bugong. Nggih. Niki bawi, Nggih, bawi. damel bawi. Nggih, bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request mirengake, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yo, sindene bawa ngombe kopi. Enak men. Cepane akeh ya, Pak. Oh, iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan mriki. Heeh, iku turah akeh tak go mulih. Mambiat mayat Belambiangan. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprabuan tertenan lek pas iki. Banter kek pas Kupingku nganti nging ngono lho. Sinden umur 85 bar digetak dalang kaya langsung mlakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nggih. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng Bu. Yo. Ayo, Bu, monggo. Nggih. Tuwa. Hehehe kok arane suarane. Mboten damel suarane. Duwen nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng. Sebu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Heh? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Hmm. Iki tambah-tambahan, Ibu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, mboten apa. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa Bu? Nuswantara
Gareng langsung vertigo. Semangat. Dahange kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan genang wetan sagara. Oh, dalange celutak ora. Gareng areng uyuhi dalang. Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok diuyuhi. Lar lan kedal ala sangkar. Ayo Mas. Hei, lar lan kedal ala sangkar. Nangin-nangin. Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi yo, Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo, Gong, tangi, Gong. Oke, oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Bagonge separuh sumbing. Mak Bagong, mak nih jenggleng. Lah separuh sumbinge piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemakna nyo. Ya. Ya ayo Mbok Lukli. Ayo. Ayo. Ido. Main Ayo nyui. aku nek nuwi ora enak-enak no. Mengi mongoke ngonyang nyemang ngono. Nyemang yang ame banyu mangeng ngono. Lah iya kuwi sumbing jejer ngamartana piye lho kaya. Adikku ni ngono wae opo. Niki nyanyinya nggih mineng. Ora nganggo. Hang kaliwat mlebu kathok. Kok malih mari mboten mineng? Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tetno. Tasik tetno. Oh, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu, belambiangan. Nyak non berarti ngrusak lagu ngono ya. Ayo. Lah ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara. Monggo, Pak. Ki Cahya. Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus adik ganti, gantian. Oh, ngoten. Ngono. Oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cakno. Gelalit napa nama gerejakan? Gerajakan. Gerajakan. Nantang deh, nantang. Nonton. Ayo. Ya. Oke. Yuk.
Aja lenggase terakhir. Ya. Ya ditambahi loro Winong karo Mbak Birgita Ayu coba kaya apa? Papatke no. Ya, Karyane Ki Gedhuk Siswantara. Luar biasa, terima kasih, terima kasih. Terima kasih, Pak. Matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Niken, Mbak Winong, Mbak Birgita. Sok sowan nganjuk neh insyaallah tanggal 17 terus. Ya, bintang tamu insyaallah Niken Salindri neh 17 November. Ora, Desember. Ora. Lah, Januari. Neng Pandian Gundang Nganjuk Kampung Baru. Ya. Selamat sukses untuk pepunden kula Bapak Totok sak kula wangsa Pak Lurah. Mugi-mugi rahayu kang tinemu basuki kang kaesti sembodo kang jinangka. Para besang semara bangun